Eh, good wengi, good wengi. Ki arepe mbahas garangan gotriane, cah. Mas Menak. Menak jingga namanya yang terserah sini. Ngakune iki mas iki garangan mantan garangan Taiwan lur. Sahdu. TKI Taiwan tuh sahdu. Sahdu banget. Sahdu. TKI Taiwan ki jan sahdu boy. Karena koncoku kayak seneng Taiwan yo, aku rawani omong renor-reno. Ya cuma aku nyepil komennya Mas Minak Jingga, mantan garangan Taiwan. Wonge ngaku dewi ya, nah. Ngaku dewi. Nah, lek wis terus iki gotrine pitu nang manuke. Nang manuke gotrine pitu. Gak pating prentol-prentol ngono iki. Tapi gotri iki kan cilik-cilik bunder-bunder sing nang pedah ngono kan cilik-cilik ya. Tapi dia ngomong jari ini enek sinasi nangis-nangis kelaran. Tapi mari ngono dek cik panggah imbu bolak-balik. Iku ngguh no. Nangis iki loro apa kepenaan. Tapi kan yo memang cewek iku kan ronggane beda-beda ya lur yo. Ronggane kedalemane cah wedok iku kan dewe-dewe. Kelebarannya juga dewe-dewe, aku itu paham. Mergo aku tahu mempelajari biologi. Jari ini nek cewek bokongi gede, terus awak air atau gede ngonoki jeru. Nek wonge sing pinggule cilik ngonoki jari ini cetek. Terus pokoknya nek wonge kuru-kuru ngonoki malah cetek, tapi nek cilik dhuwur ngonoki ya jeru tapi kan anu garane uyo bapake tole sing lecet lek sing wong kuru-kuru mergone ronggane ku gak ono daginge blas gitu jarine kan sing ngono iku ya mang sing tak pelajari ngono engko lek aku ngene-ngene dikira duduhne susu cah ora pancene wong panas nggih klambi ngene iki ping Hong Kong biasa ora nek wong ngambus. Engko sing katrok-katrok itu cowang keman. Gini pentingi hiburan lho cah. Wis mikir norno sumpek wis rasah mikir sing susah-susah. Bahas manuk ya perkontoyan, persenuan ya to. Peranuan ya to, perngusulkan, perngeslopan, pernguculkan, ngentupan. Saiki fakta ya nek awake dhewe wong normal duwe nafsu. Ya mesti pengen ngentup dintup dong. Nyampe lah saya ini urep itu. Gak usah digawe susah, gak usah digawe bunek-bunek gitu loh. Terus jari ini mantan garangan Taiwan. Berarti lek wis mantan iku masih iki, berarti wis mulai nang Indonesia dong. Ben. Cah lanang iki paling lek ngertine kuat ngentupan ngono iki paling ya ngawinan ya cah ya, paling mesti ngawinan. Lek ra ngawinan wis tukang ngondolan, ra ngondolan nyung menukan. Ngondol karo nyenuk iki padha wae. Ngono kuwi paling yo. Iya yo jenenge wong butuh yo, tapi ya jenenge fetise wong beda-beda. Fetise wong beda-beda. Terus keinginane wong iki beda-beda, wis ora iso nyalah nih. Nek enek jarene mas-mas iku sing komen nang aku iki urip iki lek mek sak warna iku ora indah. Ora warna-warni iku ora seru, jarene ngono. Ya bener sih. Umpama nyawang nyawang apa iki jenenge warna iku nek mek abang tok bendino abang bendino abang kan yo waleh to lur. Aja meneh sampean dipakani jangan kates. Ay. Jangan tewel, kayak kayak aku boleh bunek enggak kira-kira enak enggak kira-kira kan muntah ya.
Tapi lek wedoan yo aja to lur, lek bojo pasangane lek iso aja. Ngomong aja. Engko enek sing komen ngene. Sing kenal aku maksudnya. Cangkemmu nem kaya ora. Nah, aku ora munafik, Cak. Aku nang kene enek sing ngomong nek aku ngaku ngene-ngene buka aib. Aibku dhewe tak buka ora apa-apa, bukane aku bangga. Wong toh saiki sak kurang lakoni bejat. Sebejat iki kaya ngopo sih? Iku kan ya jenenge aku wong ora di bojo yo bebas yo. Maksudnya ya bukane bebas ngedincuk rono rene yo ndak. Iki maksudku iki kan yo adewe iki kan yo pasangan iku kan golek jati diri. Ngene rung cocok ngono rung cocok kan yo mesti ora dadi to, Cak. Nek aku ditakdirne satu kali seumur hidup kan yura kaya ngene perjalanan uripku. Kan ngene. Tapi aku menak jomblo. Lek aku jomblo bebas bahas tentang manuk gotrian, manuk andeng-andeng, manuk bengkong. Enek sing komen aku tentang manuk bengkong. Jarene enak ngene nyantol-nyantol. Kabeh wong ki pokoke ngene lho. Cowok masih lurus bengkong kenceng bengkong kenceng gitu. Kuwi iki gare ketahanane. Lek peltu ya enggak enak, Bro, lek peltu. Penting iki ya wong permainane. Permainane arepe dolanan ngoslok ngono kuwi, ngusruk ngono kuwi iki. Jak mainan kartu dhisik, jak nang blonjo nang pasar. Ngono penak paling. Alhamdulillah. Sing Mas garangan mantan garangan Taiwan iki Mas Rim, mesti medokan iki. Yo Mas. Kowe no Mas menak jinggai. Mu edokan iki Mas Rim. Aku ora wani ngetak ya Cah yo. Aku ora wani ngetak karena jaga pasangan. Kita kan orang ngerti ya. Pasangane masih sing tak sepilih iki duwe pasangan apa enggak Bukannya aku enggak gelem nandai atau apa. Ini jaga, jago-jago. Engko dine ku wabluk wedokane ora modiar aku. Ya wis ngene lur. Wis karo mapan turu karo mbayangne manuk. Aku biasane sih ndelok okep. Dingi sang turu. Ben ora mutek